nom. Kanca-kanca monggo ada permintaan lagu apa? Monggo golek isik. Sotya. Iki nomor iki nomere kathokku. Babakan katoke jane ra tau ngingoni bojo to piye wong iki. Bojo iki golek bojoku tak kuculuk dhewe kok pinter kok. Alah yo ngene iki lho gare dene caknan klebus. Lah iya, anggere iso tak culuk ning pasar kok bojoku ku. Tak kon nggawa umplung Pitik kreatif to, wong saiki sing penting kreatif. mamula to. Nggawa umplung karo ndiluk topinan ngene kan tak ketara to. Kene iki lakon apa to Run? Ayo. Mas sinten iki? Mas Zulham. Mas Zulham. Ayo lagune Sotya. Ki nom-noman ra ono sing munggah. Ya sabar, engko mbok menawa anak imbuh neh ya Le. Mas Wawan, Mas Apin, Mas Ikul, Marcel, sonem tinggal sekul. Loro ae loro. Ayo Sel. Mari Marcel. Mantu mural. Lali